Bismillahirrahmanirrahim. Lane Nabi yo ngendikan kadang takhayyaru linutafikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi sak wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan wis ora bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kula sering dibantah mbek tiyang-tiyang, alah Gus, angger sing sesuai sifat sing dikarepno Nabi bocah ora gelem. Sing gelem sing ora sesuai disifatno Nabi. Ya nak teman sing kaya Gus ngoten niku, Gus sugih alim, golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang ngriting ndek lho. Angel to. Akhire kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah rasul ya repot. Perkarane misale sunah rasul ning kawin, aku hafal hadise tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikahi pertimbangkan 4 hal. Li jamaliha wa nasabiha ana sing ngendina li diniha wa maliha wa sabiha terus fatfar bi dzatid din. Pokoke wong wedok dinikahi 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter. Terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dekne percaya sunah rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki? Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Agar celek ya bisa ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Lah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya ora usah narjetno nemen-nemen. Anakku sampeyan dadi kiai gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan? Lah iku ilmu. Orang enggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Lah sampean tak kelar terus urip sepundi Gus ya piye biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lha iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Paham nggih? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligh. Dadi sampean mikir pokoke anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan apa-apa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku iku disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan. Itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misalnya bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo, iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro? Sing bodoni ora jujur, sok suci disepuro. Karena ini ada riwayat kita harus membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara bela begini. Ira usah tersinggung kan misalnya. Ruhen niku misalnya tahu ngambung wong misalnya. Mustafa wis tahu pacaran. Sana jantung aku ora tahu bayangno Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa tahu pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhen misalnya tahu, nak Ruhen tahu pacaran wajar kan. Tahu kan. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok beneri Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjakno wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak, ternyata maksiat itu biasa, wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak, ini ketok beneri sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur, tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, Pak Kiainya saja pernah maksiat.
Akhirnya apik dijujur mek ra kondo. Apik ra kondo. Mulane nak ke maksiat langsung istighfar ya mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu mbobor roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah sak ruhin wae. Wis kiai gedhe sing nang pidato wae ngambung wong apa meneh aku. Wah enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru kiai ruhin wah repot tuh. Mulane saya ulang-ulangi, kamu harus percaya orang alim, karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela, meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal, tuh mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah a'lamu minna, Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang napa? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kondo-kondo paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah niku cocok ngono ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Dadi Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok kon golek seksi papat tak sedeng bar. Paham geleng-geleng. Dadi sawaya ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan tahu wa fil qalbi min huseun. Meskipun kita agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya njen wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan tahu bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia kan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham? Kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sih kalau maksudnya? Lah yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min bina sa'atan. Kita kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhi, wong alim kula. Lah kok kecuali sampeyan sakniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tesih kathah kula, maksudnya apalah hadis sahih yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, roh kan kudu buruh kula. Awal-awal zaman ndekne sing sugih ya kula buruh, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil sekali gitu. Molak-malik nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar. Kowe roh Gus sebab Nabi kok do ganteng ya. Kena apa? Wali-wali rata-rata ganteng jare alasan. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak Nabi ganteng kan ngrubahe sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora yo gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe oh aku mau dipikir dhewe jare alasan. Paham ya, terus kula suwun kula nu buktikan berkali-kali, saya kan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil qiyamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham nggih kula. Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau
nyulayani aturane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kudu luwih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi kudu wong apik. Biasa ae falatu zaku napa? Anfusaku. Ora usah sok suci. Misalnya kowe tau maksiat dadi kiai kok gagal umat bubar aku iku sapa lah aku ya gendho bloko ketutupan ngono ae ngono bar aja malah ngamuk kuandani wong ra bener lah sing ra bener ku sapa utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah cah saiki wong elek wis ra dadi kiai pas iki menika kan apik to paham ya dadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zina, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anak am soben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tahu zina, cong ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dali apa coba? Kira-kira dali anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tahu wae. Lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya sekali. Nah, mulane inna apa Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita buwa wa khairul hadi Muhammad atau wa khairul huda Muhammad sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi kok ndak jujur. Ya yo jujur aja jujur pokoke aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi sare dadi sare. Wong kula lak kiai, sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggep mawon jenengan wau dereng crita kula nggih, kula ya rapati krungu ya menika. Kula niki nate diceritani tiyang. Tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita, Gus kula maksiat napa pun nate. Malah ora sekedar maksiat, Gus tekan sing tak nggo biayai maksiat iki ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lho Gus nggo maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula saniki pengen tobat. Tuwanan pengen tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama siji, aja crita iku meneh. Tekan tobatan siji aja crita iku meneh, terutama ning anak putum. Lho kula crita ben ora kaya aku. Ya nek tau crita malah sampeyan ditrobok goblok dikandani kiai ora ngandel. Nggih. Kandani kiai ora ngandel. Goblok kok ora barbar. Nggih Gus kula ora bakal crita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak ra nyucup kowe utawa wong miso kowe biasa iki. Saiki alhamdulillah melawarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh jek ana meneh. Tenang ae ya Mas. Saiki ora ana raja, manane ya ngene iki babak belur melarat. Kadang-kadang nggih kula tilik nggih Gus, muga-muga sampeyan langsung swarga ora tetep ra iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan kullu ummati mu'afan. Mu'afan di sepuro illal mujahirin. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahroh. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel potongane ngandel. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alim mesti ana lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ana wong ngaku bareng ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali ape dijilid. Ya Ali kamu bareng ngambung ngeten-ngeten. Tapi kula bariku getun deh kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya tak jilid. Kowe bar maksiat dijilid itu dicambuk kaya polisi Aceh ngoten lho apa. Senengane nyambuki tiyang terus sing teng Aceh ngono. Bareng dicambuk bareng ora pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon. Dicolok mbek Ali. Mbek Ali dicolok. Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Lah aku mau pas nyekel ape nyambuk jare ndekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongane ndekne. Lah saiki ndekne mencabut omongane ya tak colok kan. Lho jare penasihat, wong kok pintere ngono. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dekne mencabut
Penasihatnya seneng tetap dicambuk meroso gregeten tapi cara ali yo ora iso ngaku ape nyambuk berdasar omongane Ndekne saiki tak culno yo berdasar omongan Ndekne. Kamane satu-satu lah. Lah anak Mas itu ora cara kula terus mawon lah berarti hasud kan. Seneng makan kurban kan? Lah iya artinya ngene nek kowe fair, misale Ruhin ngaku, Gus kula riyen nate lho Gus ngambung rondo. Berarti aku kan terbesit ngandel. Suatu saat Ruhin muni, ora Gus dhisik bodoni. Lah kadang setan iki luwih seneng percaya wae sing kedua goro. Lho kan lucu kan ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kowe kudu ngandel kalau fair kan? Tapi setan kan ora senengane kon milih sitok. Lah sitok iku mesti sing suudzon ngono paham nggih. Lha iku setan nek ngono paham. Dadi nek Ruhin cerita Gus kula nate ngambung tiang. Misale A ngandel, suatu saat Ruhin, "Bagus aku kiai." Yes, aku terus ora ngandel. Mergo akhadtu biqauli wa taraktu biqauli. Masyhur dawuh setan. Akhadtu biqauli wa taraktu biqauli. Ketika dekne ngomong aku ngandel, saiki ketika dekne menolak nggih kula napa? Ngandel. Paham gitu terus niku eling-eling nggih. Pokoke nek ana riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha syai'un. Minha syai'un kayak tadi, mujahirin kan kesane tidak jujur. Jadi misalnya kowe tau mergawe sak urip-uripe bodoni maklaran, suatu saat kowe dadi wong saleh, kowe ora usah crita ning anak, jong aja kaya aku ora usah biasa. Jong dadi wong sing apik, sing kok bapak ya lah bapak piye ora piye-piye sawangane kok sawangane kok apik kowe wong kowe di masa depan ngono wis pokoke sing netral-netral ae. Paham ya ora usah berlebihan diceritani detail ngene. Anakmu sok ben tetep puber eling ya. Anakmu tetep sok ben puber. Suatu saat ya di kesempatan zina, kesempatan maling macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya itu tetep jadi lisensi, jadi SIM. Dienggo alasan niru, paham nggih? Apa meneh iso ngertak. Awas nak bapak ngamuk. Aku yo roh kertune bapak. Wah, malah repot meneh.